Lah pripun? Sing jenenge putih kuwi penyakit. Penyakit napa? Lho wingi aku ning puskesmas ana ibu-ibu sinden periksan. Pak dokter kula badhe periksan penyakit keputihan. Ora ono penyakit keitaman. Heeh. Lah ya to? Sik. Jane sing goblok ki aku apa garenge ya? Lah ya rumangsamu kowe pinter apa goblok? Saiki yen kowe pinter tak bedheki ngerti apa ora? Piye? Kowe yo Islam to? Nggih. Lah jelas Islam wong jarene sering melu dalang-dalang apa santri, mesti Islame kenthel. Lah iki yen ana-onen Allahu Akbar. Wajib wong Islam. Wajib wong Islam. Nggih salat. Lah iki ngawur meneh kok ngene iki. Lah pripun? Ya salah. Lah terus Nek ono napa? Allahu Akbar. Kowe gegasan ya wudu dhisik nembe salat.
Wes. Sing muni hai maning sapa? Oh, kuanen ngono. Iku anjis. Sugeng dalu hot. Nggih. Oh nggih, Mas Gareng. Sugeng dalu. Mas Gareng. Jenenge saiki ganti hot ngono. Siti Hotimah ya neluke hot to. Heeh. Aku ndredeg ning kene mo. Pripun? Aku ndredeg ning kene. Atis. Ndredeg tandane wong atis. Iya, Nek kringeten tandane wong panas. Panas. Lah yo nek tanda-tanda kuwi wong mesti duwe tanda dhewe-dhewe. Yo. Sepenting aja duweni tanda-tanda sing telu iki. Priye tandane apa bae sing telu? Kuwi bahaya soalé. Yo. Siji ngomong dewek sauri dewek, Yo. lorone kue wudo, Yo. telune maring pasar. Oh, sik tak takon. Tanda-tandane ngomong dewek sauri dheweke. Kuwi tanda-tandane wong edan soalé. Oh, nek ngomong dewek sauri dhewek wong edan. Heeh. Tanda sing nomor 1 tanda-tandane wong edan ya kuwi ngomong dewek sauri dewek, nomor 2 tanda-tandane wudo, nomor 3 tanda-tandane maring pasar. Iya. Lah siki nek ngomong dewek sauri dhewek kuwi contone sapa? Anu, nuwun sewu jenengan anu Labuh Dalang jam pinten wau? Nyong Nggih, mau jam 10. jam 10. Saiki jam 12. Terus 10, 11, 12. Wis 2 jam. Ku isih tekan jam 4. iya. Anu jenengan nggih matur Kepriwe? Ora sah reko-reko, ora sah ragu-ragu. maksudnya panjenengan nggih matur ngomong ngoten niku. Nah, ya, aku yang ngomong dewek. Nggih, Sauri dewek. oh, tanda-tanda siji wis. Jenengan anu nek anu siram anu ngagem beskap, ngagem tapik kados niku napa wudo? Iya ora wong jenenge adus kan. Wudo. Heeh. Tanda-tanda nomor 2 wis. Ya, terus Anu jenengan nek tumbas sayur-sayuran menika teng toko bangunan apa teng pasar? yo nek tuku sayur-sayuran kayak karo ninine ya nang pasar. Walah iki yo wis nemen iki. Ki telu-telune wis kabeh kok. Garing ngalokna dalang edan. Oh, ya ora kok ngono. Ono sing luwih edan tapi aku saiki mbela Pak Dalang, ono sing luwih edan. Kowe arep mbelenya wedi ora ditambahi kan. Lah ya ngono kowe. Ono sing luwih edan. Ya sapa? Sing luwih edan yo yoga-yoga karo sinden-sinden ki mau. Sebabe Gene wong edan ditabuhi ditembangi. luwih edan maning sing nanggap. Ya ora. Sing nanggap ora, sing nanggap wonge berbudi luhur, bijaksana. Nek wis dibayar iki ya. Ya ora, wong gene wong edan wae ditanggap apa maning wong waras. Nah, iya. Lah, Pinter. iki Pak Kastur ki ya wonge wong bijaksana. Kurang bijaksana kepiye? Wong panitiane ya kala wingi sadurunge wayangan to timbang son nganggur. Ya. Dangdutan dhisik, apa ora ya. saking kompake Ya. warga samarakat ana ing Masyarakat. heeh. Kuwi ngono ki mau masyarakat ana ing Mbiding pejawaran kene saking kompake saking regenge. Lah iya iki yo Madya Laras ki ora baen-baen, ora sepele. Ya. Wong iki ora sepele wis ditanggap ping pira no? Ping 10. Ping 10. Donge wis ping 13 donge. Donge 13 kepotong corona kuwi. Corona. Lah iya, mulane ora sepele bengi iki yo Madya Laras ngetok-ngetoke bintang tamu sing saka Pekalongan ono ki sapa mau Mbak ning Pampang Flat ki lho aku maca ono Mbak Eda sapa? Mbak Dea karo Mbak Kumzah ngono kuwi apa sapa iki mau. Iki priyayi Pekalongan sing biasa nderekake dalang santri. Oh, lah iki berarti yo nganu Islam iki. Wah, banget. Loh. Banget Islam. Tur yo wis nindakake syariat Nabi. Heeh, kuwi apa kuwi? Ya kerudung ora kena keri. Oh alah. Wis syariat. Kuwi syariat Nabi. Iya. Aku yo kerudungan terus kok.
Iki kerudung paling sakti di dunia. Iya kowe. Ngandel ora enek iki paling sakti. Iya, ora ngerti aku. Lho, kok ora ngerti? Aku ora ngerti. Ora sakti kepiye? Amben mangkat digawa mesti bali oleh duit. Iya. Kurang sakti kepiye? Ule Iki pangan saka kuwi. Nah, ya mulakno kowe. Iki alhamdulillah wujud rasa Ya. syukure Ah. warga masyarakat ana ing Beting dalu niki nganakake ringgit purwa. Wau siang sampun ngawontenaken ruwat bumi, ruwat Ya. ateges rawat, dirawat men supayane bumine resik. Mula ayo men resik bumine didol. Hah? Kowe nyemoni sedulur Beting kene wong kan resik didol. Men resik. Nah, beda nek kowe mek resik ana kulkas, Lah, ana iya. TV, mobil didol kowe nek kowe. Maksudku kuwi mau ngono ya ora mesti resik sukertane, Iya. resik bebolone, resik molone. Dadi gari gagah warase ngono ki yo karo rezekine sing akeh sing tuwuh tandurane. Amin. Muga-muga sing pejabat yo ndang mundak jabatane, sing guru ndang iso turu ngono ki. Lah ya sing guru yo men iso turu ora turu insomnia jenenge kaya. Iki mau yo ana Pak sapa DPR. Iya. Heeh, Pak Suryadi ngono ku yo. Lha Pak Suryadi wong urung tepang yo. Ya tetepangan ngono kok Pak Suryadi yo alhamdulillah rawuh wonten mriki. Pak Camat. Pak Camat, Pak Muspika. Dan Ramil, Pak Kapsulsek nggih. Kapolsek. Yalah kok salah kok ya terus ket mau kaya Pak sapa? Kapolsek. Kapolsek kuwi mau yo alhamdulillah sampun rawuh mriki. Ya, Pak Dan Ramil. Aku ning jero lagi dandan ya krungu-krungu Pak. Suryadi kuwi ngawahi Sri. Pak Suryadi. Ngawahi apa kuwi sedekah. Lho aku kok ora Pak Sri. Ndi Pak Sri wis kondur rong. Walah iki yo telat aku munggahe. Ngono ora diceluk ket mau ngopo? Aja kuwatir. Heeh. Ngesuk keduman rata kabeh reng. Oh lah ya, kowe ngono ki beres nek kok ngono ki mo. Ya. Nggih, niki Iki ana pundutan barang lho reng. ana pamundutan wis. Iki Pak Sekdes ya request. Heeh. Jur ibu-ibu PKK ya request. Wah, ibu-ibu PKK kowe ora umum kompake kok ya. Lho, kabeh kuwi saka pemimpin kok ya. Lah iya, mergo ibu-ibu PKK kuwi ibu-ibu sing paling remek ning donya ya ibu-ibu PKK kuwi. Sebabe Lho awan-awan esuk wis PKK, Iya. PKK kan bengi sih di PKK kemeng bapake. Iya Pak. Lah iya, ora remek kepiye. iya, tapi tambah lemu. Oh ya, Sehat. mergo makanane bergizi. Gizi, ya. Saiki yo maning ono program MBG. MBK singkatan apa? MBG Mas Barno Ganteng. Apa ya ora? Biasanya 50.000. Sepisan maning. MBG kuwi singkatane Mas Barno Ganteng. Kowe bodoh. Bodoh kowe program unggulan negara Indonesia. Lho. Makan gratis. Makan bergizi gratis. Iya, pada sing baik. doyan, sing ora doyan ya ora usah mangan. Oh iya enak kabeh. Lho ya Kowe alhamdulillah wis di- enak kabeh yo Ya. kuwi wis disortir wis dianu kok ya. Ya. Pamundutane saking Pak Sekdes menika napa? Nggih, pundutane request kawin kontrak. Lah Pak Sekdes senenge kawin ning kontrakan ngono kuwi lagune yo kawin Judul ning lagu kontrakan. kuwi. Judul lagu. Oh ya. Iki yo ngiras pantese ngaturi sapa? Bintang tamu. Yo bintang tamu sik to. Ya. Iki aku yo pengen kenalan karo bintang tamune. Lah ya. yo heeh. Iki Monggo. ngaturaken Kadang Swarawati kang mijil saking Pekalongan. Nduk Ayu sapa ki mau? Homsah. Homzah. Monggo. Ana wis sinden idepe dempet wae malah mik ya disubal karo pempes. Ujar-ujare mike ngompol apa piye? Mik ora ngompol kok disubal karo pempes. Sugeng dalu nduk. Sapa mau? Uzah. Ayo. Uzah apa sapa?
Sinten lho? Lah aku lali ngono kok, Nduk. Hamzah. Hamzah. Hamzah ala sholat. Alah. Untuk ayu Hamzah ingkang pidalem saking Kula saking Pemalang. Oh, Pemalang. Cuma sakniki juga dados tiyang Pekalongan. Lu sing genah piye wong aja mansra mejel sing genah Pemalang apa Nggih, Pekalongan. Pemalang Pekalongan bolak-balik. Oh, Nggih. dadi kadang-kadang ning Pekalongan, kadang-kadang ning Pemalang. Nggih. Omahe loro. Nggih. Oh, ala cah sugih ki berarti. Yo kenalan dhisik wong sugih no. Mas Gareng, ganteng tur mentereng. Apa iya? Lah yo mancene ngono. Lho kurang ganteng kepiye wong sakmene mbane sing raine putih gor aku tok. Sik. Buatire ireng-ireng. Lek kok untune ompong ya? Lah. Iki mergo ngeman karo bojo. Oh lah piye? Lho bojo nek ana untune jare perih. Tapi nek ora ana untune kuwi keri. Ngono jare. Ya lah. Alah, seneng sing kasar apa sing halus? Lorone lah. Lho kok lorone? Ya kudune seneng sing halus, nek sing Lah, halus kuwi pripun? ngati-ati. Lho kaya iki Nggih. halus ora metu untune dadi halus gusi tok ngono ya. Halus. Lah iki kowe wis duwe garwa urung? Sampun Oh, alhamdulillah. garwane ireng apa putih? Setengah ireng setengah putih. Oh, berarti kowe seneng sing kriteriamu sing putih-putih. Heeh. Oh, cak goblok ya kok ngene iki. Lah pripun? Sing jenenge putih kowe penyakit. Nyakit napa? Lho wingi aku ning puskesmas ana ibu-ibu sinden periksan. Pak dokter kula badhe periksan anu penyakit keputihan. Ora ono penyakit keitaman. Heeh. Lah ya toh? Sik. Jane sing goblok ki aku apa garenge ya? Lah ya rumangsamu kowe pinter apa goblok? Saiki yen kowe pinter tak bedheki ngerti apa ora? Piye? Kowe yo Islam toh? Nggih. Lah, jelas Islam wong jarene sering melu dalang-dalang apa santri, mesti Islame kenthel. Lah iya. Iki yen ana onen Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wajib wong Islam. Wajib wong Islam. Nggih salat. Lah, iki ngawur meneh kok ngene iki. Lah pripun? Ya salah. Lah terus Nek ono napa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kowe gegasan ya wudu dhisik nembe salat. Mosok kok ngalas terus salat ya ora oleh. Lah kula kan pun wudu. Ya wudune kapan ora diterangke. Oh, alah. Iki ning kene nduk kejaba kon ngaturi suka paling suka guyon maton ya kon ngaturi lelipur kanggo warga masyarakat kene. Iki ana pamundutan saking Pak Sekdes. Iki dipinangkani siji mbaka siji kanggo nyengkuyung sedyanipun warga masyarakat ana ing bedeng kene. Muga-muga ing samangke ngantos paripurnaning adicara ndadosaken bungaing manah. Senajan to adem alhamdulillah penontonnya ya isih kebak. Iki pratandani yen wong manunggaling kawula Gusti. Nggih, Lah iya ning agamane ya maju, ning iki jenenge keseniane ya maju, pendidikane ya maju. Jan beres niki penontonnya wonten sing VIP nika. Lah yo ki dhuwur kuwi tikete 25.000, sing ngisor 15.000. Nggih. Heeh. Monggo dipinangkani setunggaling pamundutan saking Bapak Sekdes Biting, panjenenganipun Bapak Oh, Kerno. mungkin kawin kontrak kalian Mbak Dea niki Nggih, kawin. kagem nyugoto panglipur monggo dipun paringi napa? Oh, nggih, mangke Mbak Dea nggih. Nggih. Monggo Mbak Homsah. Nggih niki diparingi sing anget-anget riyen. Nggih, cobi. Lah yo Sangat napa? jane yo nyasis kaya ngene iki yo nek sing anget-anget luwih enak ngono. Nggih, leres. Monggo. Mangke sinambi nyekar sinambi joget, mangke mangkancani niki. Nggih, mangke nggih ugi dipun tenggo Penari. kadang-kadang panitia, mangke mbok pilih keparang nyawiji wonten ing mriki sarangan kalian kula nggih dipun pinangkani setunggal moko setunggal. Panitia ibu-ibu PKK. Nggih. Tersaken hiburan, monggo mumpung wekdal kula aturaken. Nggih, Monggo Mbak Homsah. Lagunipun apa? Tembang kangen. tembang kangen. Nggih. Saking kangene karo warga masyarakat kene. Nggih. Leres. Monggo mangke mangkancani kalih Nak Anip kalian Nak Indri.